Cepat. Oke, buat semuanya ya, dinikmati asyik goyangnya bersama orang community. Salah tembang ada kalah. Cepat. Neng pinggir embong kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno cintamu di kondol wong liya. Nelongso rasane sing di tresno ono sing duwe. Nyapo tresno tak pendem yen wis ketun sambat kale sinte. Tresno tak bendeng yen wis ketun sambat kalih.